lagune Kakang Bromo kepiye Kakang? Kuwi lah. Larang kaya barang dulu lho yang muntah lawe. Tobro nengeni brongan iwo, tobro iwo indo manengen. Kumlau neng tang ya pendelojo, nanti aku ya nanti kamu. Kumlean tangane nabuk ning dadaku ya antep rasane. Yo. Podo-podo bayarane podo-podo ganjarane. Saing maju kowe. Betul. Kowe maju. Oh. Aku maju. Podo-podo dibojo dek Rama Pikulun Senggang Bathara Guru. Podo-podo nampa utusan Rama Pikulun Bathara Guru nyambut gawe. Aku wis ngare-are Rekodaya urip wis sagri kena ning tanganku ning Ganggarwe karo Tanmukayu merga Antasena. Monggo kowe jarene Dewa Pendhautnya. Yen wangkal-wangkal Antasena jabut nyawane. Oh, kaya mangkono kakek jabut nyawane. Orang urung nembe seperempat menit geledak. Kowe ora melu butuh melu hari sirahe awon gulune lemes pangketane kekek wis marai orang ngombe obat kuat dadi ora bisa suwe. Cabut nyawane jengkelan gumlundung terbani bumi mondar sambat angkasa ibu ngerti yen pancen kowe sekti tanggo meguru pinter tanggo ngaji seno ayo menyat kowe ora gelem menyat tandane kalah ci ro luda kicau mania salah wis ayo ngomong ngene rasane kok mati apa urip wae amuk mati apa urip ora angger mati lemes angger urip kenceng ora kenceng ora lemes halayu aku wis urip sing ngarane aku mati sapa aduh dulu aduh siaring bangunan nyoto pancen Antasena sekti modal gunung nanging wong sekti ana karane apes wong pinter ana karane lali tamane pusakaku Cisaludara taman gunung jugrung segorasat apa maneh wujune Antasena bakal sirna kang lali Maringaken wujuding pusaka ingkang paringanipun
ulun sanggang Bathara Guru nggih Cishaludara taman burung jugruk seberasan sareng lurah gesang dadar lumesan Pranas Bima Bimantaka Rajang kadanipun Raden Antasena eling-eling Raden Antasena menika traine sumara sing madu wijining antama tedheng andrari boten sirna marglayu nanging sajuga gatuwujud silih naga datu sargula sak gumuk rangga gedhe sangat lagu nih Antasena ayo para dewa Mesih kawalahan tanding aran orang-orangnya bakal kikrik ulo salombo tanding lan Bathara Brama harapa diper mati sedina kaping 7 ora bakal mati sejati iya kowe pancen ketaman Cishaludara ora mati sejati nggih ning kowe dadi wujuning sardula kowe ngilo kowe mburi ana sendhang nggih